Gak, penak dhuwur loh Mas jane Mas. Aduh, penak dhuwur Mas. Enggak lihat. Yo Kak. Mbah Mas Komang penak neh nek padha nglawane weh ya ampun. Iya Mas bener Mas. Nek gak ono perlawanan ya gak penak. Penak anu metu bareng Mas. Wah, tekaiku malah komen. Bener Mas, nek gak ono perlawanan ya gak jos.